Kakang-kakangane umpro nyapo-nyapo.
Lah urung-urung. Lah iya to. Lah sik isuk lho. Mas Ajis niki Mas Ajis. Ajis. Mas Ajis. Pakno. Pakno. Wis iki ketua rel, kowe ketua senaga lho iki. Lah wis sampe kleru omah aja terus bae bosok kowe. Lah kleru bahasa. Sip. Kuwi ngono jenenge Ajis. Iki jenenge Mas Aji. Aji. Aji gagah. Aji. Duh. Ah, kuwi tukang neneng leci, kuwi tukang nanggap riok. Mas Aji nek ben taun tukang nanggap riok. Kanggo masyarakat terminal. Masuk. Maharjo. Masyarakat iki kumpul ke dalan ndas tok sampeyan. Lah iya. Ini Dik. Iki mau sangat meriah sekali. Mas yo kahanane udan. Udan deres. Tak kira ora nek sing delok masyarakat Gemaharjo ternyata tumplek blek pecinta riok masuk tepuk tangan. Oh. Lagi. Nah, ngono lho. Singelan coba. Singelan ini GP to. Anu Barara. Barara. Barara iki tak dudoi. Nek ning kene Barara tak dugoi. Ayo dijemput dong. Iki jenenge Barara. Silver coklat. Iki. Niki jenenge Mbak Roro. Niki lek teng Mandalika Rara ning niki teng teng ning kene Lamtoro. Wah, sing sori. Yo. Kuwi lek lek sringe ora kok Mbak Rara. Ya. Oke, iki. Gawi. Ya ora salip. Iki ngono biar pernah jaya pada masanya ya. Jaya pada masanya. Cara saiki lurang aja sing biyen niki. Kuwi umur 17 koyo ayak jeran. Ayo. Gerak sik yo. Taksi sik. Gak balik koyo jeran aja. Bandi, seru ni. Jaluk jamu pegelinu apa nyapa dek Rono kira. Loro-loro ni, kena nawe arah nyapa kor. Ini nyapa kan? Kamu kenapa di situ? Masa kamu sudah ngedulah salera? Balik lah. Wong seniman iki ora sedhi pikir-pikir duwe to ya. Dulur akeh iki rezeki akeh to. Lah ya apa kowe gawe 100 aku ora. Omongane to. Iya to lho. Kungge. Saya Pak. Saya warga masyarakat dan bapak-bapak ibu-ibu. Nah, ngene iki kena dipanut. Nah, ngene iki lho. Bapak Gus setelah saya berpondok 3 bulan di pondok. Bentar. Ah, bersalin. Ini, aku tidak memandang uang. Sumpah, umpama Mas Aji ngowahi, aku tidak memandang uang. Umpama Mas Aji tak ngowahi, tak tolak. Ngowahi pindho tak tolak. Ngowahi ping telu gelem. Lho, kene iki masuk. Kene iki patokan wi. Lah iya. Lah ya nek kowe ping telu, lah nek gor ping loro wis ora bayar. Lah nek kowe kudune piye? Lah nek aku iki ngene iki ya. Aku ora patek mikir duit terus. Lah iso cok dune ngono to ade terus dhisik to. Ya apa lho nek aku iki jelas pondok gontor. Nek cara ade seniman mikir duit iki kleru gede. Kleru kok kleru kok. Soale nyapa? Duite ben dipikir sing nanggap. Lah nyapa ade mikir duit. Lah kuwi karo bose tenan to. Blas ora kenal. Ora kenal di siarne. Tapi iki alhamdulillah wong iki dikira opo putri. Putri. Dhewe ujar reok kanyo, jaranan rukupangan. Seso naga pedes-pedesan, pedesnya ini
Yuk, kenten sih. Yuk. Baterainya nggak?